Nggih. Sampun Dede Panji, luar biasa. Berproses, berprogres. Lah, tetap gladen, tetap sinau, tetap jadi diri sendiri. Terinspirasi saking Mas Yusuf mboten dados menapa ning tetep mengke kedas duwe ciri khas piyambak. Men mudah diingat nek pancen penyan pengen bener-bener terjun wonten dunia seni pedalangan. Kados Mbak Mimin. Kayak gini kan Mbak Mimin kan juga punya ciri khas. Dadi ciri karo khas iku keh cirine nek. Ciri ki cacat ki, Pri. Sik iki aku ana kenang-kenangan ya wis ya ora ketang elek-elekan. Gandeng ana blangkon ning omah atur neneng Deva. Elah. Tinggokke sisan. Iki ya iki gegeden ra apa-apa sesuk ngunduri gede. Nek wis bar supit ki biasane bocah terus kok lemu. Terus gembrundung lho, Mas. Nah, tak nggokke ya. Nggih. Corne wit-witan bar dirancasi kae terus tukule oke. Kayak dhewean ngeki apa ya, Lek? Masa arep ngeki gelungan ra ya ora to? Aku tak ngekeki jiwa raga kuwi ditinggal ning kene dan ora ming iket, Dik. Iki no wayang muga-muga iso nggo sinau. Gladen. Ya. Bagong kolor. Weh. Kaya kagungane Sergi Pak Seno ya. Heeh. Nggih, aja didol lho iki lho. Mboten. Luar biasa. Nggih. Ya menggo kenang-kenangan, Lek. Ya iki nggo ngrumat blangkone ben ora lecek ya. Iya. Ya ana mereke semen Gresik. Ha iki. Kok blangkon kok mereke semen Gresik kok. Ora, wis gek dicopot. Nah, nek glungan kuwi kok mereke Kuku Bima ya, Cek. Ngopo to kok aku salah terus lho. Sampun aku ngomong kok dipoyoki terus. iki mereke udu Kuku Bima iki, Lek. Apa? Mereke Toto. Totoi toilet iki nggon. Deva mriki riyen. Nah, diagem apa? Diagem wae. Diagem gak apa-apa lah, bagus kok ngene pinter. Iki soleh yang saya lihat itu bocahnya santun. Raden-raden cah saiki kadang kala rak ya nyun sewu ya ora kok mbah niki santune menika lho patut. Tor saiki ki Lek, basa Jawa ki ning wilayahe dhewe iki wis wong Jawa paribasan iki wis rada angel diajarke ngono lho. Dados bapak ibu nek ning dalem seyogyanya ngajari putra wayah menika basa Jawa. Nek basa Indonesia, basa Inggris Pak Guru wis ngajari. Merga wonten basa Jawa wonten tataranipun, wonten unggah-ungguhipun, wonten budi pekerti. Dados mboten klentu menawi Deva menika remen kalian budaya maliginipun ringgit. Sukses, pinter, sehat, soleh ya Le, cah bagus. So nek dadi nganten ngundang budhe aku swidak umurku sombene swidak 5. Nek dadi nganten ngundang budhe. Ya nek tekan nek bulan dalik ya. Ha donga iki sing apik. Donga sing apik. Sik, sampean mah persis panjake iki lho. Sing agem Kek ki ora wis danturan wis, suluk wis. Nek bawa apa nyanyi apa ngono, Dik? Nyanyi mawon. Nyanyi mawon. Lagu apa? Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Niki kula duet kalih punaan. Oh, punaan niki. Sinten? Niku Fanya. Oh, lah ya Allah. Meni-meni alah iya. Sini sayangku, mriki. Ya Allah, ki kok iso apik-apik iki dhisik piye ya Lek gawe iki? Kok iso apik-apik resik-resik sopan sontak sopan. Gak bibite iki bibite piye ya? Arep kowe minat apa piye? Apa aku tak golek jago kene ya, Mas? Yo alah, nggih. Alah ya Allah. Cantik ya. Ampun, ya
Ya ampun cantik banget. Nggih. Namine sinten, Adik? Fanya. Fanya. Kelas pinten? Setunggal. SD. Nggih. Ya Allah kendele ra. Iya, salim sama Mbah Kakung dulu. Iya. Wis sakarepmu sing penting bocahe seneng ora wedi. Mbok yo eyang nguti ngono kok Mbah Kakung. Mau nyanyi lagunipun Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara, iya. Lintang Asmara. Langsung nggih. Siap? Oke. Monggo Kakak. Kita joget ya, Jas. Ya. Ayo ya. Iya. Goyang Jas. Jas.
Makasih Dek Fanya. Lah, bibite apik-apik. Lah kula mriki iki golek sangu malah kon nyangoni. Loh, nek sampean nyangoni adik dua itu, engko sangune sampean ngene luwih oke. Oh, ngono. Ibarate wong sedekah ki iki kira ngene ta, Le. Ning panggung ki dalang ki artine rak ngudal piwulan. Dadi ora ana alane nek dalang ki nyontoni sik. Nah. Aku ora nggo duit ya. Lah apa tak silihi sik? Heeh kene. Amin, nggih. Pripun? Ya kene. Halo, nah anu salim sama Mas Dalang dulu. Sama Om. Lah iya. Iya. Iya weh. Sing pinter sekolah aja ora bisik ya. Ya cacine kok ora bisik. Maksude sekolahnya kudu dirampungke ngono lho. Dirampungke sik ya. Iya. Iki bayaran wingi bengi. Oh iya tok wedar kene kene. Ora iki sengaja aku nek nyimpen duit iki tak dekek nggo amplop. Lho lah iya. Nah, siji-siji tolong disampaikan, Le. Nggih, kersane mriko ki ambal suwar panjenengan. Nah, kalih Dik anu. Heeh, wah janes. Iki aja dienggo tumbas permen ya. Iki nek iso dienggo nyelengi dienggo tumbas putihan wayang kulit ben iso kagungan wayang kulit. Nah, iki. Ya, oke semangat ya. Wah, generasi penerus, Nduk. Iya. Oh, konangan. Dadi bapake kuwi mau termasuk eksploitasi kuwi mau. Niki sekedhik saking Tante Apri, nggih, Dek Fania kalih Dek Deva. Ora ketang bapakmu ngeki aku luweh. Ini iki nggo patut-patut. Nggo sarang, nggo pancingan. Nah, iki nggo pancingan. Nggo cambuk semangat. Kagem Dek Fania kalih Mas Deva. Nggih. Nah, ini buat Devanya, ini buat Mas Deva, nggih. Pak De belum. Ya. Gandeng aku nek kene niatku ya gur silaturahmi. Duit mriko ora mung angka to. Lah, nek silaturahmi entuk keberkahan, entuk sedulur nggih to. Nek duit ya mung entukmu duit tok, ora mesti berkah. Anu iki mampune budhe gandeng budhe iki rondo iki 20. Wes. Kok leringke. Budhe iki biasane meneh oke. Nggih, sehat-sehat pinter nggih. Tondo tresno, dieling-eling budhe dolanan Klaten. Kula pun dolan mriki njing dolanan Klaten ten gubuk kula. Lebih tepatnya istana gitu ya. Istanane Betari Durga. Istanane iki lho, abdi-abdine. Nggih. Kuwi iki grapyak-grapyak. Oh, ngaten. Contone. Sampeyan nek marane Ndek Lekmin, lagi mlebu ning halamane ngono, ning latare mesti dibagekke. Dibagekke. Lek. Kae wedhusku ya, Pri. Oh, kono blantik kaya. Iya. Makasih ya, Dek Fanya. Makasih, Dek Fanya. Iya. Duit aja keke mbokmu. Wong duwe tabungan dhewe-dhewe kok. Mbok ning fan kita lho, Jas, Mbok Cedek. Oh iya. Nanti nek dikasih mama ndak ilang. Ya. Ya mudeng. Saling jalan ya. Pinter selalu ya, Dek Fanya. Iya. Sampun, Dek Deva. Iya, Dek Deva. Mau nyanyi lagi? Mboten. Sudah. Sampun, nggih. Siap, Dek Dewa, semangat pokoknya. Tak mandap pulang. Nggih, makasih. Alah, kek sopane kaya ngene. Lah aku arep anak sopan piye bapakne merosal dhisik aku ki beda to ngono to Le. Lah le gawe nang Oyo kok Mas. kok ya diwedarke dhewe lho ora. Beh. Kula ya nyen cari temen. Mula ngono iki digoleki halale sik. Aja mburu seneng lho mesti ayem ning mburu ayem di situ ada kesenangan lho. Diluruskan aja mung mburu seneng. Ning mburu ayem di situ ada kesenangan. Nek golek seneng lho mesti ayem ngono kuwi lho. Lah kok peningkatan ning Oyo biasane ning galengane dadi ning Oyo.
Suka pari suka. Menika. Wonten pamundhutan malih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Pak Ngadya, pidalem ngeleri pelayan Gunung Kidul. Nderek wungon nyuwun langgam ninggal katresnan. Oh nggih. Gending punika kula aturaken dhateng sedaya pandemen wayang kulit, dhateng Masda dan Ansor Laras, semoga sehat dan sukses selalu. Amin. Salam kagem Mbak Mimin dan Mbak Apri, semoga sehat selalu. Sembah nuwun ingkang mantau streaming lumantar. Pak Ngadio, Pak Ngadio. Pak Ngadio. Iya. Pak Ngadio kaya tanggoku. Sinten? Anu namanya siapa? Dio. Blek jenenge Ngadio. Dio. Ayo panggilan ki sing keren. Iya. Iki diaturke apa sih? Nggih Yusuf. Ayang-ayang Mbak Yo. Ayang-ayang. Menika ayang-ayang langgam. Iya. Heeh. Maka kanca-kanca. Monggo sarang-sarang. Iki duet aku karo sliramu. Oke. Nah, kowe saiki madeg MC sik disiarke upamane kowe dadi MC ngono lho iki. Baik. Ladies and gentlemen, kali ini hadir sebuah nomor lagu koleksi dari Risang Goto, kalau nggak salah dari Pacitan ya. Yeah. Ini sebuah nomor lagu bertitelkan Ayang-Ayang, hadir bersama artis dari Kota Klaten, Princess Aprilia, Sucipto Suzuki dan Suki B. Baik. Baik. Oke baik. Kur baik kae lho. Dikasih satu persatu ngono. Dikasih sebuah nomor persembahan dari kami, Princess Aprilia dan Sukime dengan Ayang. Terimalah, baik. Kok berbaik. Sengiting niat hanya aku kowe lapor katresnan. Mas wong ayu tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. Sanadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan. Mas musti ning ati tumnoku siji tresno iki abadi ning asmara kuatno ati kawula angkat kula laku tresno datang kendhat saking coba tahe wangi tapangeni laire tresno kang suci kasih nyatan yen
suci kasut hentoku siram Lek kumat mau mengine. Iki apa endingnya kaya closing lagu zaman di kaset dhisik kok dadi Kaset pita. Pita kaya lah apa-apa lah. Iya. Kok malah ketok nek mengi. Oh alah. Pripun Pak Dik kula kelihatan cantik. Nah, 50 taun ayune kaya ngene kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lho Kowe nek karo aku mung ngrasani jenengan. Pripun? Wong kaya Raosan pripun ngomong. spek kaya ngene iki kira-kira gelem pira. Kuwi Pak Pardi kuwi. Sing penting kula Coba. sing penting kula kaya saya tuwun mung golek tentreming ati kok Mas. Kula duit iso golek pangan dhewe. Mas Picis Raja Brana kula wis duwe lho. Kowe iki lho, Lek. Ayahmu ki ora ning kene. Ndi? Kae lho. Bapakne Yusuf. Halo Papa. Ini cuman anu sandiwara di panggung, hatiku tetap padamu. Ya. Ya lagi mbokmu kualan ta, Lek. Ora kuwi ngroman andine bapake apa piye kowe? Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Ayang-ayang wis diaturke. Sampo dipun pinangkani. Ayo ngejak Waranggana, Dik. Sinten Ya, ingkang Bude. kapiji? Mbak Mbak sing beda dhewe seragame, Mbak Irawati sik. Mbak Irawati, monggo. Monggo Mbak, nyuwun sepotipun kagem Mbak Sepote. Irawati. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian Jakarta. Saya panggil Nalika dari tanah bermuda, beja, tolong tangan saya. Saya duduk di sini sambil mengangkat kaki, melihat dengan asing Ke kanan dan ke kiri, melihat becakku lari dari tak berhenti. Bicara, jangan hati-hati. saprene nggonku ngenteni Janji hop Tani hati dodong iki kesenian apa Pak. Walah. Kang dalu Mbak Irawati. Sugeng dalu Akak. Sehat kabarnya ya Sehat. ampun, suwe banget ra kepethuk. Ya. Ngapa? Maaf. Saya tahu nek Kenapa? aku dinek nyum jenengan aku mari lho Mbak. Loh, mari piye to lah Kok- kumat apane? Kok nek nyium jenengan, kok nek ngantek Sukimin metu, kuwi bahaya. Metu apane? Wah, iki ra duwe to. Kok ora duwe piye Iki to? entrane nganu gendong tenggok isine entik. Apa? Kita wedok ira duwe nganu. Ra duwe dedek ngono. Kuwi iki kodhok mangan kupat. Apa? Dhuwure wedok, ngisore jengat. Tak. Wirane iki lho. Oh, wirane jenget. Lah sing dhuwur jenget ora. Mang terapi Mbak. Wis ra iso. Kok dadak diterapi. Ya nek ndak suro ya fungsi Mbak. Kok fungsine kudu Jamasan pusaka iki lho Oh, maksudnya. disepuhke. tak kira nek terus nggo sajen Sehat Bude. Alhamdulillah pengastinipun sehat, sepenting sehat. Nggih. Niki rada susut, 4 kilo ya ora apa-apa. Lah tekne napa? Miskram, bar miskram. Oh, bar miskram to. Soal iki rahimku rentan to Mbak, kan ana miyume to. Dadi. Oh lah, kuwi nggih kan miskram dikiret. Lah Bu Bedan ki sing ngiret ora resik. Lah terus? Gek sikile bayine keri ku lho. Iki ngono abrakku dhewe. Kak, keri siji mau keri kabeh. Embet ala kuwi tak kira sikil bayi. Sikil kok ora ana kukune, ana drijine. Sikil bayi kok diwu-diwu lho. Sikil bayi kok merenges. Dalam. Dik, Yusuf. Lagi diaturke apa? Mbak Irawati. Nek enten Dek, Mbak Irawati alusan lho panjenengan nek karo aku gradakan brangasan ra apa-apa. Kali Oh, Mbak ngaten. Irawati menika kedah alusan. ayo umpan papan Oh, papan. nggih. nggih nembang Mbak lho lah iya Nggih no. Nembang napa wae wonten pamundutan. nggih Ninggal katresnan wau. lho lah nggih Oh, lah, Gue nggih. putih kok men lah.
gegere putih banget. Oh ya nek ketok dandan wedok anggere wong wedok ayo ya kaya ngono to men kowe iki. Jan kok resik nek beda karo tekku ya. Titekmu kok ngapa? Kono kuwi anu kok cinta Indonesia dadi sak kulite ya dibatik ngono kuwi. Batiane apa? Kuwi tilas bubul, Mbak. Batiane ya putih. Kuwi kadas. Ninggalkan tresnan Mbak Irawati. Nggih. Langsung apa bawa? Bawa dong. Bawa dong sih. Ya Sak menika mapanipun wonten Temanggung, Mbak? Nggih, wonten Temanggung. Peneripun pundi Mbak Irawati? Selo Pampang. Selo Pampang. Tembara. Nggih, Oh. dari rumah saya ke sini masih 1 jam. Oh nggih rakit tebih nggih. Iya. Tebih. Wonten kang nderekaken? Dalam Wonten kang nderekaken? onten. Oh nggih syukur. Soale kula dhewe ya iso nyopir nek jarak jauh trimo golek sopir. Oh, ngoten. Ya kok nek ger kalungku sing ilang nek ngantek kehormatanku dilenggut wong ning dalan iki kok kula jaga niku to. Kehormatan jenengan ki ndi to? Oh, ket Kehormatan. kehormatan kok ngene lho. Kehormatan kok dikerayu. Kehormatan kok. Budi. Nun. Kehormatan kok dilewet. Lah iya. Lewek. Kok menjaga kehormatan kok angger bar kok kene kok mampir pasar sapi Mbak Romo. Kayak golek ekstra kulikuler. Golek anu ya. Ekstra Mbak, Oh, tambahan. pijet. Niatku pijet ning kono ya mbuh nek niatku pijet. Aku nek karo wong lanang kudu tak niati sedekah kok nek kono perkono-kono bertindak nista ya kan sing salah kono. Ya tapi jenengan nek dinestani gelem ora? Ya dokoh to Mbak. Ngono lho, malah mapan. Bawanipun Mbak Irawati. Derek panjenengan wong ayu. Nggih. Wis manut Mbak Mari ngono. pangkor mawon Mas Bayu, Mas Ayu. Mas Ayu. Ya. Mas Ayu Gupita. Angger dilem bagus. Alah. Saku. Terus sikete sesak terus. Lah nggih, angger diarem bagus kok ora kok berdemes ya. Sing wedok terus salting nyekel HP. Ya. Sing gender iki angger dilem bagus. Kacamatane rung ngembun. Monggo Bu Irawati. Nggih. Iki piye larep mulai Sinden kok lewat kae jan. Oh alah. Monggo Bu Irawati. Nggih. Mingkar mingkurengan Aja diganggu lho, iki munggah ning Semarang lho. Dari Semarang ya. Munggah Bandungan wis dhuwur Bandungan. Semarang ya. Pangkur Semarangan. Akarono karenan marati Hati Mbak. Nggih. Bukaan 8 akean sik. Selamat. Selamat. Aja tiru-tiru lho, Lek. Jal isora. Aja kembangane kalau menjinge muntir malah kowe kok.
Lah iya wong wedok kok ndek kolam menjing lho. Kok kalau menjinge pindah cengel kok. Iki jenenge Nick Apple. Alah, kuwi sing dijenengke teleh ya kuwi. Teleh ki nggo pitik. Tembolok. Wong wedok kok suarane gedhi. Tembolok. Nah. Kuwi jalu ya. Kok Jaluk ten kene. Dhisik mangan woh kuldi iki lho. Sinoba sino karata mrekereta pakaratining ngelmu luhur. Ponine Mbak Irawati ki apik. Aku melu-melu ngono mah kok tarangan pitik. Berarti apik tinggo kono mesti Nek pantes. sinomku ki apik kok. Lah nggih kok asal Jenengan kok apik. ora duwe. Aku nyoba kok sampean ki dadi rapatet malah nggo mah tinggi kok, Mbak. Dadine sinome jenengan iku mapane mboten teng mriku. Mboten ten mriki. Teng ngandhap. Ten ngandhap. Kula kuwi dok fertil kok subur banget kok. Oh, ngaten. Sinome ora ning kono. Teng pundi? Ning dodo kok. Wis simbar. Kok jenenge beda-beda. Sinom, simbar, godek, terus iki kumis, Ringos, Ringos. jenggot. Terus nek ning kene apa, Kak? Simbar. Nek ning ngudel. Nek ning ngudel kuwi ya kuwi baby simbar. Kok ana baby simbar barang. babi cumi. Apa iki mau baby Padha anarkis aku tak amon. Mas aku nak amar wong rusuh-rusuh aku ra gelem aku. Karo Safia lho. Wegah aku rupa nyun sewu ya Mas nyun sewu lah aku jujur. Sing jaipong pengen diambung neh jare. Jujur ya Mas nyun sewu. Ketoke aku ki lho rupaku elek. Ning nyun sewu nek kon ngomong-ngomong jorok ngono ki ora tekan rasaku. Lah iki jenengan Padha-padha le ngomong mbok ngomong sing becik kok ngomong sing jorok. Nek nindakke Nek nindakake mah ra apa-apa. Dadi malaikat le nyateti genah catetane ngono lho. Dadi ora samar-samar. jenengan tekan kono ki arep ndi? Arep ngopo? Ayah, aku pengen dibuahi. Lah galo ngejak ning jero ngono. Golek engkon kok, Mas. Mas, ora itu mlumpat kok ngono kuwi. Carane istrimu adalah sawah ladangmu. Lho, nek nggon agama istrimu adalah sawah ladangmu. Meh tok perlakukan karo Ayo kayak dipacul kono. meh karo turu, karo ngadeg, karo lungguh, karo mlumah mengkur monggo. Ning mergo menungsa kudu nganggo adab manusia men anake ndek sopan santun unggah-ungguh, duwe rasa pekewuh, rasa wedi. Kok malah dijak mlumpat pager, aku ra ya seneng. Alah. Lah lek sing mbok kandhake kuwi nek aturane dienggo wong lenang bebojoan karo wong wedok. Lah nek wong wedoke model kaya kowe ngono ki ra ya mesake sing lenang. Lah kok wedok spek Banaspati yo. Bude. Rene Thomas. Pripun Mbak Era? Dadi wong wedok niku mbok sing rada jual mahal ngono lho. Lah, iki kelirune jenengan. Lah piye? Ora mudeng agama. Lah piye Nek ta? sing lanang pasif, sunahe wong wedok ki sing aktif. Lah kowe ki apa bojone sah? Lho aku tuku aku tak bayar. Tak bayar kok. Wedone Lah kowe iya aku kok. yo tak cucukke nek bayar akeh. 75 ya nek buruh ya sedina. Bar 75 kok ora dikapak-kapake gur dienggo ngabar kanginan. Tuas aku nyewa hotel ora dikapak-kapake. Hotel Semarang. Rene Mas, rene Mas. Wis gak diterus kene bawah. Aduh. Kapok. Ngeleh tibake. Tibake kele lho jebuk tahu bakso. Alah. Kageto merane tanah Jawa.
agama agame aji Gula ayam wis teko. Lah, Kula mboten badhe ganggu, kenyan kedah profesional. Nggih. Perkara kok aku nek cedaknya ki mung memberikan dorongan moral tok. ya Allah mesra banget Oh ya. iya, mesra banget. Ayah karo bapak iso mesra banget. Itu ayah bapak, ayah bunda. Oh iya. Pak ayah ora bapak gundul Iki melocot ayah, tok. iki ayah, iki Aku bundas. aku Mimi. Mimi. Mimi Mimisen. Monggo Mbak Erot. Mbak Erot sapa? Mbak Erawati. Kok Mbak Erot? Mbak Erot, Mbak Erot. Wong edan. Iya. Ayo, saking pundi Mas? Saking dene, nggih. Saking ajeng napa wingking? Bika buka celuk apa yang kendang? Oh. jenengane Mbah Uti ki anane ya anane Ming Mangestoni to. Nggih, jenenge Mbah ki anggo tambah kok. Aku mung jurung donga nggo sliramu, men karirmu sak karonen sansaya meningkat. Amin. Nek kaya aku ra kene iki gur golek sedulur to, no. Oke. Ayu wis tau ayu, sugih ya tau sugih, tau laris. Kabeh dalang-dalang pengen ngayunke aku. Aku saya golek apa? Aku golek tentreme ati. Apa jenenge ngendikane Mbah Uti iki lho, ayu ya tau ayu, sakjeke uripe ayu ora tau. Nek ya gur ngono. Ayu lho digoleki ra ono. Iya. Walah. Kok dadak siya. Pripun, Mas? Nah, wis karo le mekinge gedah gelem kuwi. Lah iki ngene iki, Lah saklok. lah tekon ngene iki.
Lah tekon ngene iki, Mbak kowe ndek Twitter ra ya ora duwe aku ora nggo Twitter. Duwene apa? Duwene apa? Kula duwene micet. Wong edan lho. Ora oleh. Aja lali pamreko. Pandoro bae sing para mantri joget ki mah ngelumpuk susuku. Oh ya dadak dibenekke ngene. Susu kok malah arisan ya. Jenengan dibenekke ora? Mboten sambut. Men healing. Nek aja nyepelekke karo Mbak Mimin ro ndek jenengan lho. Lah piye? Apa ngene Mbak Mimin lho. Kok iso? Ngene Mbak Mimin iso dipeme, nggonmu kok iso dipeme susune. Iki sak diperes bareng. Lho kuwi nek ndekmu nek gatel rak dikukur. Ndek Mbak Mimin ki nek gatel dicopot diketek ngene lho. Metune coro, ayam, kolo jengking, ketonggeng, kelabang. Nggih. Makasih Mbak Erawati. Nggih, menika sampun Mbak Sangi. Piyai kok wutuh ya lah jan. Lah wutuh ora ya uyuh yo ora kelong apa-apane. Lah ya jan. Jenengan nggih. Layak jan apa? Ayu ngoten lho, sempurna ngoten lho. Oh. Aku pamangki sesuk arep botok kok primen rada anu. Botok melanding apa botok tarik benang ngono lho kene kuwi rada. Benang senar. Ngono tok ate lho. Wis jatah iki aku ya gumun lho.
iki kulit apa jarek kok wirone akeh. Aku sing tak nggodono Dria kok tak tidak untuk merawat diriku sendiri. Lah terus mbak apa? Nggodono Dria. Walah, iya. Sambung sinden. Sambung, Mbak. Sinten? Ana Mbak Anggi karo Mbak Niken. Oh iya. Mbak Anggi karo Mbak Niken. Mbak Anggi karo Mbak Niken silinder ayo. Silinder. Iya, butrek dan sakit kepala tak tong, butrek tak tong, tanggapan saja. Butrek ada obatnya nonton kita semua. Apabila butrek nonton 2. Dijamin butrek. Dijamin butrek. Sansaya butrek. Nggih. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu. Mbak Apri tambah cantik. Ya piye wedok kok ya. Lah. Mbak Niken ki pirang-pirang episode izin terus. Soalnya kesenle futsal. Sinden kok futsal futsal. anggape. Lah izin lah kriten karo futsal ki lah. Oh, mboten. Sik ditambahi siji meneh kembarane Mbak Apri iki. Sinten? Ayo Mbak Yanti yo. Ayo Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti. Iki kembarane Mbak Apri. Kembaran kuwi mirip kok kuwi. Iya. Kembarane Mbak Apri. Apa le merdukun Kowe padha iki ya? ngarep ngarani aku bodine lanang ngono to. Ora. Wajahe iki lho. Mas iki rak mirip. Layarane aku ki jare gagah jelita iki ki apa bedane ora? Ya padha lho kaya Maksudnya Rabolo aku. Rabolo. kecere Mas, kecere. Kah aku jajar Mbak Niken ngopo? Kah aku ngopo? Wis kono sinden-sinden do padu. Ki musuh bebuyutan kok. Jotakan. Nggih, tengah nggih. Kowe kene tengah aku mau jajar tengah. Ya Allah. Kok le sia-sia ora. Iki Mbak Yanti saka Gunung Kidul. Nggih. Dek Anggi saka Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kelut. Gunung Magelang. Mbak Anggi. Mbak Anggi saka Gunung Tidal. Oh gitu. Sekarang rumahnya Magelang. Oh Magelang. Nggih. Oh, ndereke Gendeng. Apa wis resmi positif piye? Sampun, oh dereng. Anu ae Mas nikah desa sik wae aku ya nikah desa sik. Kondangan tok di sekseke wong desa sik ngono kuwi. Kowe nikah sego wadang kan to, Lek? Sego pindang kok sego wadang. Oh, alah. Ji. Ngaturke napa niki? Ayo monggo sak kersane pamundutane ya minggu mau. Sak kersa panjenengan. Slendro genti lah. Ya, Slendro Malik Sarung. Wasem. Luru kok wis lasem iki. Iki kayak limbuan kok wis lasem ae. Yes. Apa mak lagune? Pak D. Pak D. Nggih. Heeh. Pak D Sukimin. Aku bojone sapa? Lah kok bingung? Kok bingung, Apa kowe iki ayo. lo tren kok? Lah oke banget sok mirip sapa kira Aduh. Buka uang apa buka sinten? Buka gamelan apa buka telak, Mas? Oh, buka kendang wae. Dlang. Oh. Tung tak tung tak tung. Oh. Ya. Jas. Ada. Asik. Aduh. Asik. Asik. Tok ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu perawan rasane ra karuan susu rondo rasane rondo sepo
Luar biasa. Dayeng regeng gumiak. Nggih. Terima kasih. Pakde, wedenono besok siksa neraka. Nah, kuwi tembang anu, De. pripun? Anu Pengiling-iling. nggih. Pengingat. Aja mung mburu seneng tok ning donya. Nggih. Ingat ada hidup yang lebih panjang lah. Iya. Mergo sejatine wong ning alam dunya iki mung kon ngibadah. Mosok ngibadah terus ora kerja lho. Kerja kuwi nek diniati becik ya ngibadah. Nggih. Kumpul bojo ku ya ngibadah. Nyumbang ya ngibadah, ngarit ya ngibadah, nimpal letong ya ngibadah, ning pasar ya ngibadah. Tergantung niate no. Tergantung niate. Dadi nang donya kok ngibadah terus nyambut gawe pil. Nyambut gawe ki ya ibadah lho. Nek kanggo wong sing apik niate lurus, kabeh mau direken diitung ngibadah. Nah, jan penak ya. Sekolah STM ngendi to, Lek? Kok STM piye to ya sithik-sithik ya ngaji. Oh, alah. Tak kira sekolah STM. Ayo Mbak Via ya Mbak ngadeg. Mbak Pia. Pia. Ayo. Mbak ya mesem pedae apa? Mbak yang guyu susah pedae apa? Panjaloko Tetap ing janji aja aja tansah juwa kadya kaku ketansih ing janji mesono tansah tak enteni yo bareng anggoti uring kagunan watone tumaman mesti Sugeng dalu. Datri. Sugeng dalu, Dek Sugeng Pia. dalu Mas Mimi. arep undang Mas, arep undang Kakung, arep undang Lek, Pak Dhewe wis monggo kersa. Ki aja klewa-klewa lho Mbak Via. Lah piye ta? Kuwi iki Widowati Waranggana kok Oh, Mas. gitu? Pun mboten cah nyritake nek wong ngerti literaturku lho, pikiran autobiografiku. silsilahe. Silsilahe. Mula dhek iki rak duwe jeneng asline. Asline? Mimin Angga Inggi Traing Wilutama. Ya iki. Traing Wilutama. Heeh. Wilutama ki betari ning jaran iki. Jaran. Bojone Oh, Durna. berarti biyen-biyene iki trah jaran. Bojone Durna ki. Nek penting rak betari. Betari kok nek jaran kok ya. Ya ora apa-apa sing penting betari. Gak dadi rakyat jelata ora Kok ngeyel apa-apa. toh? Kandhane kok sehat Dek Pia. Alhamdulillah, nggih sehat. Cek berkah. Saya. Dek Via menika sampun kawengku dening Kakung menapa tasih single menapa malah pun gedabel. Kok ngedabel. Jenenge Gedabel ki maksudnya pripun? maksudnya wis awake wis kandel wis duwe bojo, wis tau kagungan putra, wis tau nggar bini, awake rada gedabel. Oke, berarti kula sing gedabel niku. Oh, pun di anak. Nggih. Oh, nggih. Ning rodok gedabel. Oh. Durung patek gedabel. Bojone jenengan kok ra sadar-sadar ndek bojo. Lah pripun to? Ndek bojo kok gento. Lah ora apa-apa wong trima-trima wae kok Lho bojo. kan enek plus minus le kaya Dik Via ngene iki. Plus e? Lho plus iki nek kowe apa jenenge Perkasa. ngono kuwi wong lenang arep nggodhoe wis gigrek sih. Nah, betul. Kok malah dijak gelut. Iya, ngono kuwi. Minus e? Iya, nek digodho tergantung kowe ngono kuwi. Nek minus e? Minuse ya gur emrel kuwi. Nek aku ra iku tak gawe elek kok, Pri. Men wong lanang do ra seneng. Lah kae wis tuwa elek, pancen tak gawe elek iku membentengi kehormatanku. Berarti asline ki cuan. Cantik, tak make up karakter tua men do wis tuwake ora do godhong ngono. Tak dudahi fotomu nek ning omah pas seporotan ro sarungan ye. Ya cantik Yohan. Alah bluduk kan. Kira kaya sing diomong. Nggih, ngatur kenapa Wong Ayu? Ana request, Mbak. Nggih. Saka penjane Pak Nanang Prasetyo wis. Pak Nang. Pak Nanang Prasetyo. Wis transfer pira nih? 500.000. Ning kowe kenapa? Pepiling Pepeling. Oh, nggih dicaos sing karo gugur gunung ning gugur gununge. Pelok barang. Ya ora bareng to ya engko to ya. Nggih pelok barang. Beda. Pepeling rumiyin. Iya. Langsung. Non? Langsung. Prayoganipun mawi bawa. Mawi bawa. Kontes bawa. Iya.
Mau Mbak Apri urung bawa dhewe lho. Bawa dhewe. Arep adol apa kuwi? Oh, Mas enten sing ngajeng bawa. Sapa? Pak Aril. Pak. Aja gawe peraturan dhewe. Ora lambangane bobo lho, Mas. Kowe ndong lagi nonton tombol ngantuk kok. Ora, kuwi iki sing didumo ki beda, gur ngene-ngene Kok tok. mbok duranggang agak nonton ketoprak Jepang ngono kok. Ketoprak Jepang. Monggo Mbak Apri kali Mbak Pia bawa. Nggih. Ayo Mbak Mimin bareng. Onceng lho ki mangke. Sing tuwa nuwun sewu tuwa ki metu-metu wis nggawa. Lah nggih. Iya. Wis gawa pewarah. Nggih. Monggo wong ayu. Siapa sih? Siapa sih, Bu? Ya sing Ya, Cap Cip-Cip, sing ya. nom-nom sik ya Mbak Apri sik ya. Oh iya. Nama kuwi? Rukun Islam Welak. kang lima puniki. Atase metu lanang suara sapeke kaya ngono ya. Lho ngene iki nggo pengeling-eling kanggone para wong lanang lho, Lek. Lelaki. Nggih. Kanggone lelaki. Dadi wong lanang nek duwe bojo, nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka bodi. Aja kenyut suarane tok Lah iya, kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Lah, kecilik to malah. Kapusan. Malah kaya anu bedol entik. Kak entek lho. Kak entek lho. Katin dana mring para sesama. Ya, Nduk Pia. Aja pada ditinggalke. Monggo Ayo, Mbak Mbak Mimin. Mimin. Oh, sing nggon angel kuwi ra mampu. Pasrah. Kok le ngasorke. Pasrah. Monggo Lah, jare pasrah. Oh iya iya Monggo pasrah. Mbak Mimin iki bagian sing ragi awrat, kula mboten mampu. Ngomong wong tuwa. Dadi ngomong pasrah. Wong tuwa iki ra wis maleh. Kelengganan Mbak Malih Mimin cilik, monggo kula bagian sing awrat mboten mampu gage. Nyuwun nggih. pangapunten menika bagian awrat. Kula nyuwuni dipalilah bantuan panjenengan, Bu. Oh, iya, sing Buto. Sing angel sliramu ora mumpuni. Iya. Nggih, ngoten niku leres monggo. Ngomong. Kayak senior ki mesti suarane Jos tenan elok. Elak. Coba ya. Rukun Islam. Senior, sinden senior kok nek bawa kok iso nganggo kain ngono ya. Rukun Islamku. Kuwi arep bawa apa arep nyendal tali wangsul kuwi. Sing maring Rukun Islamku. Semuanya punya cara pendekatan terhadap lagu itu sendiri-sendiri terhadap lelaku itu gendengin pendekatannya beda-beda. Mbak Mimin ki cerdas ya, pinter ya. Pinter nutup wirang. Tiwas mau nek arek tak kon dadi guru kowe. Lah apa? Jare apik kok. Sahadate kang angka siji Angger nyuara banter kok mesti gue tole kok dipites. Oh mulane tok samper. maksudnya energine iki men terfokus ning nggon kene ora Si anu to. ngendi. Si sapa jenenge? Si sapa Slamet. Mukidi. Oh. Niki tak jenenge maksum kok. Langsung. Bojone Mbak Lisa. Ayo, Mia. Kang angka loro salat dene kang telu Maji nemer. Yalah.
Ramadan nindakno poso. Ayo terus mimin. Kapak ya kaping 5 ngibadah haji. Sik, kuwi patute nek suluk pas ngelik kae. Labemu. Sing kok pitik kluruk kok. Rukun Islam sampurna. Mangga rencang-rencang ansor laras. Monggo sareng-sareng, Mas. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yo la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yen wancine tansah dielengke wis wancine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembahyang Tapi wajib netepi wajib dawuhe pangeran sholat sholat dadi sakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah.
sampun matur nuwun. Nggih. Sampun Mak Cangi. Wis setengah siji Mbak Min, Mbak Pri. Lajeng. Rak tekan gara-gara ta Ninan? Timbukan. Oh iya. Insyaallah. Nggih.